kabeh ya kling. Ora kederan sinden, yakin maning sindene telu. Dewe akan bawani. Mulane sinden bakat turu nglindur aku beda. Nglindur ya. Duh mamaku patoni. Duh mamaku sukalila. Mamaku kalimatine kedhi. Beli sabar-sabar cungkring sinembang. Ku nglindure sinden ku ngono Mbak Atur. Namun panjak. Panjak. Ya. Bakal nglindure panjak beda maning. Ya songgak. Bon maning utang deui Bon maning utang maning. Saya bayo aja dilawon. Namun dalang siki. Dalang. Dalang. Beda maning dalang bakat turung lindure. Ya Sinden, suluk. rokokna sinden. Dalang bakat turung lindure mengkenen li. Priwet ya. Suluk bae serak. Ngenen nggih bakat turu dalang lindur mengkenen. Astagfirullahaladzim. Dalam deak bae. Ya aku ngandel-ngandel beli mangsa bodoh. Singaran istighfar iki rem. Lamun ning kendaraan kak rem tambah aja blong. Ngerti beli? Ana jurang aja diamba ngono. Kudu sering-sering ngucapaken istighfar. Ya bener tak kering. Lagian perangi gentenan mau jakayan tawan gareng sing ngadepi kin anterja cungkring sing ngadepi wong Sleman sing ngadepi siap kering diadepi antarja diadepi kering oke kering. Punarane anterja mabok ciu. Joget-jogetan sih. Ya asalnya anterja ning jero cungkring ayo. Sapa banding sing maju? Reng, mene. Oke. Oline dikomplain ning dalang-dalang sepuh sih dah. Anterja joget-jogetan ya mampan mabok ciu anterjane. Karena ning jero ning cungkring. Ciu mainungane tukang saron kan. Bakal mabok bobot di jalan. Tiang listrik ku di Jakarta. Siraku sapan nok. Karena di bocah wadon tiang listrik. Kiyen gentenan maning. Wayahe gareng sing maju. Inyong ya mau kan jungkring gini sira maning. Ngadepi Gusti Gatot Kaca. Nang apa dilang-dilong? Rada pratin sih dah klik. Ngadepi Gusti Gatot Kaca melang aji Braja Musti diwatek. Endase inyong cilik
Tole rempek pisan. Dadi sirane ora wani kene. Gusti Gatotkaca bakal mendelik bae gawe nyong wedi. Apa maning kok kon gulet. Dadi sirane ora wani sira maning bae akhire. Lah jungkring maning ya wis ayo. Gusti Gatotkaca maju kang marak panjenengan. Yang kau beres yang nasi nakuk. Oh jangan baca. Ngomong apa? Pegel jakitane ngagonge. Terus ditarik gamelane belum metu wayangnya. Jare Dewi Aksi mengono jawane lho. Wis, kapan? Gatotkaca mabure dhuwur banget. Cangkulaken. Sira bae cah, kroyoken ngono, cangkulaken ngono. Pangagong. Gede wayang karo dalangan lho. Ndep ya. Dari bos beras ndep. Kagian dodok. Wes, yuk. Diwasu jongkringe. Orang mati. Sira bae mati terus. Deleng, kotak sampai geser. Raine aku singit itu mesti panjangnya. Durung dilaras raine. Mati jongkring. Gatotkaca setan. Masa Gatotkaca joget-joget kan? Streaming ini goblok. Oh, dideleng ning bapane. Masa Gatotkaca joget-joget kan sira kok dikongkon sapa? Jawabe dikongkon pengegong.
saya waktu pengen nok asum pengen tuku daster tilangan iketin jengat sirangun jengat mengon kiyen Gusti Bima sing diadepi Gatot Kaca wis mlayu bagus di Gatot Kaca iki pantangane perang yen ditramang musuh beli imbang ditinggal gelanggang solong pelayu melayu lah wah delon kok wah wis tekang kebon kopi oh lo bener Subang lo bener Subang mambai kalian paok orang arti pun bangun daerah kene mulane ga embus rantas lutu karo batu rek kiyen Gusti Bima sing diadepi gareng maju diadepi Gusti Bima pratin bae bocah apa beli pratin dek sirang gentenan masa cungkring bae perangnya deter ora sira sing ngadepi Gusti Bima sida inyonge ngadepi mesin komben kok diiles sira dadi curut cilik inyonge lah sira maning bae ah wah bocah wangel ya cungkring maning bae nah ya kak amplope teka maning sing adoni njaluk ping pitu lho Aketa benek iki. indane aku kuat ping pitu ya Sepisan lepo. sing nok depi lagune tetes banyu mata dua dudu nok depi penggambang dudu yo oh iya bener ya nang tidak tetesan banyu mataning pipi batin sun ngerasa sedih mungkin suratan takdir ilahi kisah cinta mung nyiksa diri ya Tuhan rasa abot pisan derita sing nempel ning dada mungkin suratan takdir ilahi kisah cinta mau nyiksa diri senajan masih demen tapi rela berpisah nok depi fitnahan lana sultan wis ora sanggup nahan nok depi percuma bertepuk sebelah tangan bosan ikat tunggal luwih bagus kita pisahkan ya Tuhan rasa abot pisan derita sing nempel ning dada mungkin suratan takdir ilahi kisah cinta mau nyiksa diri senajan masih demen hati rela berpisah nok depi bosan katunggal fitnahan lana sultan
nok depi sebelah tangan bosan katunggal luwih bagus kita pisahkan. Lawas jamane ora ketemu adoni batin sun rindu adoni kaya kelayu duh wong ganteng. Oh, kula pengen ketemu mimiku mamaku ngitungi dina ngitungi bulan kapan bae waktune pengen nyambung pipine mimiku duh wong ganteng. Oh, pujaan atine kula adoni adoni ambane laut samudra dhuwure gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul ambatine kita yen wis nyawa gagang nih depan mata. Bunga merwata suja waktu bahagia bakal dekat senok kandang sepore pengen katon ayune yen ketemu senok jaluk pitu. Oh, jaluk pitu ngitungi dina ngitungi bulan adoni kapan bae waktune pengen nyambung pipine adoni duh wong ganteng. Oh, pujaan atine kula ambane laut samudra dhuwure gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul ambatine kita yen wis nyawa gagang nih depan mata. Bunga merwata suka waktu bahagia bakal dekat senok kandang sepore pengen katon ayune yen ketemu senok jaluk pitu. Oh, jaluk pitu adoni adoni adoni. Wah, cungkring pati dari aku cungkring.
Gusti Bima mundur melakune diyo Gusti Bima kaya melakune pengeggong pencek ya Pacungkring bisa jadi Gusti Bima di sembarangan Gusti Bima kukring pelanangannya gak bisa gawe kali rahasia Bokat dalang penggambangnya meluan loh ini mulanya bakal status WA kan kuliah dingin ya kin kari Gusti Arjuna tameng dada cungkring ke kerajaan pusaka isun mati kebakar mampus sawaku mentang Gundewa penengapan dapat dipakar Arjuna mentang Gundewa ingkang nggunakaken pusaka Kiai Bramastra kumemprang pada paring Bramastra orek jagate lirika dia wonten gempa bumi ning jagat pewayangan petal tahanam letik metu genining Bramastra Arjuna Bima kayak bocah lembut ya. Ngorbanaken panakawan kok alon dingin Arjuna. Lumampat dewa kemanusiaan nyekat tumindak yang menang Pandhawa Arjuna. Gamelane ngetan pegot-pegot sama katen. Takdir bisa dipungkiri. Sukmaremanyen wonten grahana ing sasi srengenge kembar lima lintang wit gumar ing siti aja lali sawase Adoni, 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 Adoni. Bos Tatang Jaya Mi. Suradira Kandang gula ya Mi. Jaya Ningrat
lembur dening pangas tuti welingi para pujangga ingkang sampun sami swargi kongkon pada ngeling-eling ya mari ning anak putu den pada bisa apalah ngluhuraken budi pekerti mamaku patoni ibuku uci mamaku patoni ibuku kang ditembangi mamaku patoni minangkane kang hormati dalan-dalan mamaku patoni mamaku tuan rumah dhewe kang hormati mamaku patoni mamaku dalan-dalan ibuku uci dewek sesampun ngaturaken matur kesuwun ibuku uci kang ditembangi mamaku patoni kang hormati mamaku patoni dewek minangkane makang hormati mamaku patoni mamaku mamaku patoni minangkane kang hormati mamaku patoni sareng kang kliwana nom jati sawit telur kang kliwana nom jati sawit telur amih jeje sareng kang lurah gemblonge gedhe minangkasi mirengaken kantun kang wardono bos warna baja Mama Haji Kartawi bos prasek di Mama Haji Kartawi lagi apa? Terpencak paling itu. Mama Haji Kartawi bos pras dewek Mama Haji Kartawi Mama Haji Kartawi Mama Haji Kartawi Bapak Haji Kartawi terus Mama Haji Kartawi bos pras Simba yari yene man katone mane Mama Haji Kartawi bos pras jalan-jalan Mama Haji bos pras dewek minangkane kang hormati aduh bos pras Mama Haji Kartawi Mama Haji Kartawi Mama Haji Kartawi dewek minangkane bos pras dewek Mama Haji Kartawi dewek minangkane bos pras dewek Mama Haji Kartawi dewek ngaturaken matur kesuwun Mama Haji Kartawi bos pras matur kesuwun sareng kang lurah gemblonge keding
Kang Lurah Gemblung, Kang Lurah Gemblung, Kang Lurah Gemblung. Sing hormati neman katon emane. Kang Lurah Gemblung, Kang Lurah Gemblung, Kang Lurah Gemblung. Sareng Kang Kliwon anom jati sawit lore keding sareng Kang Lebe Gebang Ilir Kang ditembangi. Kang Lebe Gebang Ilir, Kang Lebe Gebang Ilir. Mama Meza wong wangu kang mirengakeun mamaku patoni, mamaku patoni. Kang Kliwon anom jati sawit lore keding minangka sing mirengakeun. Gombal merang sapojokan karewong demen rasa klesedan. Kang Kliwon anom jati sawit telur. Kang Wardono bos warna baja. Mas Udin nokiput saking Losari Brebes. Kang Lurah Gemblung dewek pinangkane kang hormati. Kang Lurah Gemblung sing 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 hormati. Ariyen awan sing dadi bayangan. Ame jeje putune ki dalang darapan. Sareng adonia keding kang Lebe Gebang Ilir kang mirengakeun. Jadi uling si putune sapa? Mama Jikaratawi keding minangkane bos beras dewek. Mama Toro. Nok Depi, Nok Depi, Nok Depi bos aneka tunggal. Nok Depi bos aneka tunggal. Sawer Nok Depi. Nok Depi bos aneka tunggal. Sing duwe jamblong. Minangkane kang hormati. Aduh. Nok Depi bos aneka tunggal. Kang Kliwon anom jati sawit telur. Ibuku uci kan ditembang, ibuku uci mamaku patoni, mamaku patoni, mamaku patoni. Aja lali selawase mamaku patoni sareng ibuku uci gede. Mamaku patoni ibuku uci geding kang mirengaken Kang Wardono, Kang Wardono was warna baja.
Haji Kartawi Mama Haji Kartawi bos beras jalani selawase Mama Haji Kartawi dewek minangkane bos beras dewek duh Mama Haji sampun alisa geni jemegur jegur linepas Kiai Bramastawau cungkring gareng kebakar disangka Arjuna cungkring gareng mati padahal cungkring kelawan gareng ngalah kelawan Pagusten jare batine cungkring karo gareng menden apa ana sing delengaken manakawan perang lawan Pagusten kaya Panjak perang karo dalange sejene perange Panjak karo Panjak urusannya kilakaman Kopi. urusan jaban urusan saweran saksana mriki Capa. Dewa kamanusan kumlepat ning awang-awang sumorot cahyane lir pendak Sang Hyang Patara Wisnu kang jawantah makat mrepeki tumindake Arjuna uga Bima Werkudara grek mandeg kaya wong kenang pratinggeng Arjuna ndeluk mawon uga Bima mindel kemawon mrika saksana ngandikaning dewa kamanusan kok alon dingin Arjuna kaya bocah cilik ora duweni denger ngaku dadi lananging jagat Arjuna sinatria utama aku yang bawa anak mustika yang kesatria apa artinya yang satria orang ngadiraken bagus rupane orang ngadiraken ganteng kesawange nanging ati nurani yang bebela sing tanpa pamrih kun arane jiwa kesatria melong-long mata munanang saket sapri bisa ngucap Mama Jikartawi bos beras dewe wong kang paling eman kang kion anom jati sawit yen dipikir gawe keder pisan salah lagi nonoman Arjuna arane ke Janaka jana swarga naka ke kita sing sapa ngelih marang swarganing Gusti kang gawe urip kudu tiru kaya sira sing ditiru kaya kene driji tanganing Arjuna iki driji tangan tengen 5 driji tangan kiwene iki 6 nandrakaken rukuning Islam kelawan rukuning iman wis digegem ning sira kok kenang apa wani nek kelawan panakawan dhewe sira cungkring kelawan gareng ditibani pusaka Kiai Bramasta sira beli eling lagi cilik dimomong ning sapa Arjuna uga sira Bima lagi cilik dimomong ning sapa
yen pertesuan dan lawan rasa Sangarjuna wening lawan Sangarjuna marepaken marepaken riteking sang Tribuana Mujra tining ranang waning dening rananggan dening rananggan manglayat manglayat dan yudeng sumangket naring gulu kalanggali dudu Arjuna bae najan ndi bae nganggo apa nganggo kalung Nagabandha ulah Nagabandha mau ning batuke ana tulisan Alif Muntalawahib artine alif iki kudu jejeg kudu lempeng kudu jujur mangsa ya wani ya kawan panakawan dhewe bae nganggo kuku Pancalaka Pancalima Nakakita dina iki patokan sing 5 waktu ki ora ketinggal aja maning ning wajibe najan ning sunahe kedilakoni gelange Candra Kirana Candra Wulan Kirana tulis saban wulan-wulane ditulisi kok kenang apa uwanine kelawan cungkring kelawan gareng apa dianggepe sira wani kelawan cungkring kelawan gareng mau dianggapnya menang konon aja ndeleng cungkring garenge Arjuna yen wis krungu ning wong tuane Kakang Semar lamun ngoncok mene cirik lara gedening pati gareng lawan cungkring sing ora trima tentu ya wong tuane aja maning Arjuna aja maning Bima ulun Betara Guru ngadepi Kakang Semar nol sing mimiti ditukula Raka sing nendang pertama Raka Bima briti kokon sira pitak tendang wis dadi ne patendok ya mong disalahi cekake cungkring ditibani pusaka mau sing dadi masalah priwe Arjuna apakah cungkring temeni garwanira apakah cungkring wani munggat tata mblenakaken rasane ira sanes niku Raka sing dadi masalah Rama Guru Dorna suwise ulun Betara Guru lengser ke Prabon piyambake nyalon dados calon tunggal tekare cungkring pengen nyalon mading dari calon tandingane lah isun garap takon
Rama Kombayana nyalon dadi kolipaning dewa cungkring dadi calon tandingan dianggepe salah apa bener jare sira? Ya jare kula sawon salah emang badal endi arena? Angel bakal tempat karo wong kimbang semenanga. Pipil hobongane. Cungkring iki anake Kakang Semar. Kakang Semar duwe warisan ning kedewatan. Masih duwe hak ning kedewatan. Yen cungkring nyalon ya dibanding bener ya. Kedewatan mau hake Kakang Semar. Dianggepe salah apa mengono iki? Condong ning gurune Dadorna. Sing sebenarnya sing kudu dibela ki cungkring kelawan Gareng. Sira gede semene sing ngomong sapa? Ngerti ning bebener sing ngupai tuladah becik wejangan ki sapa? Kakang Semar sing ndongengi para Pandhawa. Wulu cumbu ngamarta iwal Kakang Semar Badranaya. Wis aku ngaku salah jaluk pangapura. Jaluk pangapura aku mau. Jaluk pangapura kari-karian. Gatot Kaca wis tokaken dawuh Prabu Dewaji. Sira ngadepi cungkring nangani cungkring mboten ditrawang mboten imbang ilmu kula dereng separo-paro ning ajan. Kula tinggal melaju Prabu. Masih cerdas anak kayak pikirannya ya. Masih cerdas ponakane pemikirannya. Perang karo cungkring karo Gareng menang ora kondang apa maning ning kalae. Kuayang poyokan yang tangga batur sing delengaken Arjuna. Nggih kula nyuwun pangapunten Raka. Mila mekaten kula mboten condong dateng sinten-sinten pasrah dateng Jeng Raka Indrawati. Nah, mengonon. Tapi yen saumpama sira masih kenteng pengen dukung Rama Kombayana ora masalah. Sebab guru mah gurune sampeyan, dukungan Rama Kombayana. Tapi yen anak pecah belai mengkok lawan Kakang Semar, sampeyan bebasane bentak sira kelawan Kakang Semar aja ndalu tulunge ning kula. Inggih pangapunten Raka. Manis yang gula, goreng kelapa, rungokna Arjuna. Isun mangkat bebarengan kelawan awakmu. Kang Den Tujuh ning Karang Kadempel Karang Tumaritis cacak. Awe weruh ning Kakang Semar. Yen cungkring dadi calon tandingane Rama Kombayana, cacak Kakang Semar ki condong apa beli? Ning keniatane cungkring mau. Wah, bener pemikirannya. Ya bener bakal beli nutugi nafsu apa ngono. Dari sira wong loro makin nutugi amareng nafsu. Inget bang salan tembang. Nafsu kang keluru mantak raga sing bakal ketempuan. Inggih Raka. Kula dados kalinjenengan nuju ning Karang Tumaritis Karang Kadempel manggi Kakang Semar. Aku melu beli wis aja melu maning sampeyan. Sekali damping anak Rayi Prabu Ngamarta. Bloli-bloli aku melu wis aja melu wis. Ari wong pogal ki ruwet kuline. Dosa kuline. Pogal isu dewek. Dosa isu dewek jare kula. Oh, jare dia mah mungkes mon. Gampang bungkes. Garot Kaca wis tokaken dawuh Prabu Dewaji. Sirap mangkat nujuan ning kedewatan. Mengko yen ana pencalonan ning kedewatan mau karuan sing akeh-akeh antara calon karo calon si beli masalah kadang-kadang. Sing dadi masalah iki antara kader karo pendukunge, so kadang-kadang bentak sirah. Nah perintah isun yen ana kegegeran ning Suralaya kedewatan ayemaken ning Garot Kaca. Ya stokaken dawuh. Mangkat dina iki Garot Kaca. Ya stokaken dawuh. Kula kondur Prabu Dewaji. Anaknya marikat bakal dikongkol. Yuk mangkat nuju ning Karang Kadempel Karang Tumaritis. Inggih. Makten derek dawuh. Kang Semar, sampun kelayatan kula kelawan Rayi Mas Ipe nuju manggi jenengan Kang Semar Kakang Kuda Pawana. Etang-etang kanggo nambani wong ngantuk. Niki saking Kang Lebe Gebang Ilir. Lagu ingkang suwun Kertas Putih.
nyambunge kembange rindu. Saking Kang Wardana bos warna baja sing plumbon pulo lague Jail lague. Saking Nok Amih JJ minangka putune Bapak Dalang Ki Darpa. Moga-moga Bapak Dalang Darpa angsal suarga ginawe ayu Allahumma. Sepayung loroan lagi nih. Mangga ya. Kertas warna putih kang lebih gebang sing minangka kanggo tanda bukti kang lebih gebang ilir cinta murni setulus sehati kirim salam sing pujaan hati kang lebih sajerone bukan lebih kebang ilir rasa gundah gulanan lan harukan lebih kebang ilir awan bengi sun pengen ketemu bayangane sang pujangan karebu mamaku pantone ora dinyangka
lebih sebagai tanda kenangan suci kagungan sajeroning kalbu kang lebih rasa gundah gulana lana mamaku partoni cinta murni sepuluh sehati kirim salam sing pujaan hati masih kelingan manis meseme kayaknya bayang baik ning lewat ami jeje yen turu keganggu yen mangan kelingan kadang nangis jemuyu dewean sepayung loroan sekian mung cuma tinggal kenangan abi jeje sayang sing dadi bayangan mamaku awan kelawan bengi mung siji kakangku jangan hati mamaku kadoan ami jeje kanggo kakang sing tersayang mamaku pantoni najan aduh sing pangkona kaya nyandi ning iringan bagen aduh ning parat ning hati sun janji bakal setia ngeteni ingin masih sepayung loroan sekian cuma tinggal kenangan ami jeje sing dadi